Pelaju paju. Harap menang go. Piye iki Pur? Ngene tak apet kowe. Walah, si Pur ra si double lah. Wes tuk no Pur. Gliding. Alah, ber. Megan. Hei, Cacili. Hei, Cacili. Hei, alon we, gliding. Teresan. Merah. Tretes. Masih yakin sih, hati-hati. Gel. Cek kali. Gel. Cek kali. Cek kali. Gel. Wetan. Jaga lu. Rimbas. Kulon dalan sob. Kulon. Leading rimbas. Wetan. Wetan. Arek iso. Wetan. Ngontol gon mukul. Ngontol gon Prompok, tretes. Arep muni prompong meh wae po. Bro. Gedeng power. Wetan. Sepur, tekan pur. Ngarep pur.
Ayo men. Teresan. Ayo men. Ayo, men. Ayo. Ayo. Mabur. Jadi melas asal. Kalah mata iki. Ya.